bedo karo sampean ning ngene ya. Iya, gawe aku gawete dilek kowe iki ping pira anggo tok nggo lungguh ngadekno ilang. Nyindhen sewengi anggere ngadek mesti kelangan dilek. Endi dilekku pakne? Bareng kelontrang. Lah kuwi aku tau ini yang gaweknya gur cilik kok ya. Eh ngaku diklik itu ya malang ada orang mujur tadi. Ayo. Boleh. Lungguh ini nganggu aturan. Maju. Diklik kok di mujuran. Ini kan ngapa mbak? Bobo. Ya ya. Masa bronomen lo. Bobo nanti. Wah ya orang menunggu itu. Nah apa biye? Mojo bapak lo nyantri aku ya hujan. Aku anggar di sentriwan udah deg-deg sars, gua gudeg neng pasar. Seng deg-degan di, seng deg-degan. Kene. Kono. Ora percaya demen. Kono apa ngisare? Kono bae, kene iki lho. Mah? Mau tak dublak lho. Ada kebayi. Ya wong dulang wae. Eh, nek deg-degan ping kita sing deg-deg-deg. Heeh, kita liyane kono ya ana sing ngene-ngene. Weh, lah mijiran kowe iki. Kok mijiran? Sapa jenengmu Nduk Cahayu? Nami kula sapa ya? Oh ya manut wae wis wong aku sapa wae aku percaya. Sapa? Tatin. Waduh. Piye, Mbah? Ambune wae beda karo kowe iki. Kepiye kepiye ambune kepiye? Iku muni Tatin ngono kuwi rada hamburger sithik ambune. Lah aku. Arek kowe. Tatin. Lho. Apa? Apa ambune? Gudangan ambune. Nek wit parfume ambune. Waduh. Rupane nggon aku ya ora wangi. Waduh, nganggo nang cedhakku. Iki nganggo parfum kok cap bajing iki piye? Dadi anak-anak. Ngapur. Parfum kok cap bajing ya apa? Wis sengak kok. Ya. Nduk Cahayu. Pripun, Mbah? Waduh, mbok aja mbah nang aku. Lah ya, dibambange wis mah. Rada nom sithik. Dik. Wah, semono dek iki. Oh, dik-dikan. Dik iya. Iya. Iki main nembang anu. Nembang Nduk Cahayu, aku tak krungu suaramu, Cahayu. Waduh, dajeng, dajeng garwanipun kacang. Garwanipun kakang. Lah aku muni piye? Garwanipun kacang. Jaluk. Ora sangel-angel, Tin. Ayo, Tin, ora sangel-angel. Sinom Parijoto ning karo Gandrung. Mbah Waluya. Wah, lah dasare aku ketoprak kon gandrung lah ya jos. Aku entuk judu. Dajeng, dajeng iki cipta rasa ketemu Rio Penangsang. Ya ora ketemu no. Iku ora gathuk kok. Wis tau gathuk mletik. Yo catetan nggih, Pak. Nek gandrung. Heeh, gandrung. Gandrung, ana sak-sake wae, sing penting mulus sukune iki pas ngono lho, rasa kudu buka. Awegah. Waduh, aja getas-getas banget ngono kuwi to. Aja ndukluk-ndukluk banget to, tak buka kowe ya. Lah apa? Lah ngopo kok reto ndukluk ngopo? Ya aku anggere dheke ndukluk niku aku njot piye kok lek aneh lho kowe iki. Ngapa? Ya gelungan iki kenceng bathok kowe, gelungan iki ora ngono. Utu gelungan mesti. Wah, kok tak dadak ngono lho kowe kroso. Iya, iya. Ayo. Wah, kaya ngono memanis ki sing wedok katarak wis. Apa nek manis ki mesti apik? Lah manis ki disawang ki kepenak ngono. Iki YouTube ana bisa. Kene kenceng manis kok apik. Jajeng Sulastri. Aku etok-etok Joko Puring kuwi Sulastri. Sulastri. Apa? Manuto karo pun kakang. Jaluk opo tak turuti waton ora jaluk sandang karo pangan. Ora te bojo kok kere. Kang Mas sapa jenenge? Joko Puring. Joko Puring. Omahmu sing wis batakoke dimbrukke
sesok tak ganti gedhake, ganti kerdus, aja kuwatir. Men alus. Kang Mas. Watah titah. Eh jaga muring kok watah titah. Kaya citraksi. Kowe ngundang aku Kang Mas rasane mbun-mbun aku kaya dicucuk blekicot. Kula mboten nyuwun napa-napa Kang Mas. Tenan? Nggih, kula namung nyuwun pejahipun panjenengan. Kuwi gampang dhas. Pripun? Ora sak anggere kowe ngladeni aku kok suwe-suwe rak mati dhewe. Aku mempengen gak ada. Terus ngerti-ngerti mak bruk. Eh rak mesti beda to. Lah ya dhewe-dhewe wong aku mayang kowe dagel kok dibetul ora apa-apa. Paning sing gandrung niki wae. Heh, sing gandrung. Oh iya. Waduh. Gandrung ngene. Irungmu dadje. Pripun Kang? Irungmu. Piye irungku? Miji timun dadje. Oh, irung kok miji timun kuwi. Lah piye? Irung yo bangir. Irungmu bangir dadje. Mripatmu blarak sempal dadje. Mripate blarak sempal iki matane lembean apa piye? Anu apa jenenge? Belalak belalak. Heeh, kaya ngono kuwi dadje. Manut to karo pun Kakang. Sesuk omahmu tak pasangi munyuk ngombe. Munyuk ngombe napa Kang? Munyuk ngombe iki apa? Munyuk bahasa Indonesiane? Kerah. Ngombe? Mi. Nah, tak pasangi keramik dadje. Ayo iki kok entek lho dagelaku. Ayo diteruske. Ben tak eneng ki wae engko nek nganti entek rak meneng wae delongat delongat. Engko iki dagel entek nek kari. Iya, Din. Iki cakepane ora kudu nganggo gonamu. Oh iya ora apa-apa Kang Mas ki nembang mangapa? Iya. Ya aja mangap to. Mangap iki cangkem e. Lah niku napa? Iki rak cangar kelemahan iki. Ada sar putra anyona kaya awakku lair nang alam donya ketemu sliramu dadeng wong ayu kok sejagat pinggon ijin tungkakmu wae jambon ngapa iki bokongmu kaya sedel tiger sedel tiger iya bathukmu bathuk kula pripun endah atose iki nek kagem jebles panjenengan nggih saged arep jebles aku awak tak pasrah ke sliramu. Nggo napa sing tok pilih bathuk sing ngendi nduk cahe. Lah bathuke pira? Ya kur siji iki. Pak niki. Lah piye? Ketoke kula gelem napa ora? Ya ora gelem ning anggere nang atusan akeh kek gak gelem ngono ae. Padake nyawer. Ayo terus sliramu gentenan nduk. Sing disawer iki bojone. Ya. Wis ta. Pokoke wulu suku padha ngurus. Aku ora iso. Alah latihan. Ayo, aku tak merem dadi cicit ayo. Taratamtu. Ah!
Sulastri, Sulastri. Mantep-mantep hatiku tresno karo sliramu. Kapangku to kangenku ra kena tak ampet yen ora ketemu sliramu seminggu luwe rasane kaya biasa dajeng. Dajeng, dajeng. Aja kuwatir sesuk nek bulan madu tak jak nonton banjir. Kepiye dajeng? Iki enten lemute. Oh, kurang seru. Nek seru sing seru ngene iki lho dajeng. Enten lemute ngomong. Teblek kan ya. Anu ayo do ceblek-ceblek dajeng. Ayo terus no dajeng. Dajeng. Mah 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 manggon mah pengen tak cacake kolonjono lho. Ayo sapi wae. Padake pedet wae. Nek mah mah mah. Ayo jenengan genti. Heeh. Menotasan pundhut. Lahir batin tumuju marang sliramu kowe njaluk duwe anak piro tak turuti jajan kula setunggal mawon pun mboten kalih jenengan trimo ora duwe anak. Oh ya syukur berarti kowe seneng tenang karo aku. Loh wong mah duwe anak ro sampean kok seneng tenang iki piye? Lah nek duwe anak tak ge. Mboten iki nek anak-anak kalih niki metune napa? Luwak. Weh malah kena nggo cap kopi. Timbangane bocah. Apa nek kopi cap bocah? Reneng. Kopi ya cap luwak. Ini iki luwake. Heeh. Kek kowe kopine to. Ayo, kek tak cap. Ra iso. Bu, ditekke. Mangan. Ayo ditekke, Nduk, ndak mati kutruke. Kula pon warek. Walah, apa mau mampir nang bengkel kok. Lah kok. Lah jare anggere piknik mung sangu 10.000 merata wong 10 mung dipompake donan nang ngeling. Cucut-cucut. Lah kelopo. Sulastri nek sliramu ngantuk bubuk dhisik engko aku tak lunga. Jenengan mboten isul. Lho, lak ya tenan ten, niki tak tengen ya. Aku ngerti wae jane. Ora. Kula tunggu nggih. Nang ndi? Nang perapatan mo, ya jare kan turu mak turu ya nang kamar no. Oh iya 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 iya. Wah, sendang kaya. Yo ada tengoke piye? Nah, bocah iki nek turu. Lah kek bocah iki kaya ngene iki turu miring no yo pantes. Kiringi wae ndah nek mluku. Kepiye to kok ndah nek mluku? Nek miring. Terus maksud turu mloma. Nah, kuwi. Wis, wis gek mulih kana. Engko ndak selak dikokop Joko Puring. Oh, sampean ki kilani bocah. Ya wah, wah seneng tenan aku nang umpame tak diketoprak kaya tenan. Kepiye? Wah, kuwi andrung. Aku wis tau ngetoprak karo kancaku ngono kon perang. Jenenge kepiye? Sing ndang dadi prajurit nguyel banget. Terus dobonge-dobokane kalah iku ora gelem medun lho. Uga wong kalah. Kek diteruske. Teruske. Mbok Cangik? Nggih. Mbok beli sampun dumugi titiwancinipun. Ngopo? Titiwanci karo orane purba wasesa nang ngersane Mbak Cangik. Lah ya aku ora ya meng takon lho iki lho. Ambo yo ngewang-ewang aku sithik. Oh iya. Menika sampun meh telas dagelan kula Mbak Cangik. Ora. Nggih, ya dasare wektune nggih pun manjing. Lah lak ngono aku dong. Nah, mung setengah siji. Nek lakone mengki ya kudu rampung. Nggih. Sing jeneng layangan iki sakniki wis aja nganti ngumpuli subuh. Nggih. Iya. Engko ndak nglakoni manembah subuh kuwi ndak
anu suarane gamelan sing ganggu ya, pokoke tembok teng seloneh ora sah kapok sesuk nimbali meneh mesame semergo sumeh nek kurang marem sesuk meneh bandang sul bange kuwe kula wangsul binjang pinanggih malih jangan bening sambele terasi cetra seger nggih matur nuwun muga gandane kang sekar kadoh